Ayo, hangaturaken Swarawati yang kesepisan. Langsung matuk artikel ngadeg. Ayo, semoga jumeneng, semoga Dimas. Moga Bayu Sari. Hei, jos. Henje, siang Mas. Oke, sugeng nginjang, rodok siang. Soalnya kini kurene awane peteng terus. Nggih, Nyono mendung. jero, mendung. Iya. Ora padha karo kahanane atimu, Dimas. Tak sawang-sawang kowe mau Pripun? ket mengesuk karo denek sing kurang. Kurang napa? Sajake atimu agek mendung. Oh, kok tahu sih? Heeh, soalnya atimu ana gluduke. Apa ya? Heeh. Kayak ngapa? Rahasia sing ngerti guru aku wong kudu tak tekok-tekok barang. Ayo iki pun coba kene swasana. Muga-muga Injih. mendung samangke wonten keparang turun Jawa boten hangi-rangi raosing pas derekan so pas ing siang punika boten ugi hangi-rangi regenganipun sakonco sampe keparang katur lumantar dewa campur sari. Lumantar panjenengan Dimas menapa ing katur ayo semanggaken. Nggih, saderengipun ngaturaken Nggih. sugeng pagi menjelang siang. Heeh, sugeng siang menjelang sore. Heeh. Ya. Dumateng sedaya para tamu Nggih. Mas. Nggih, para tamu. Mliginipun ingkang hamanggugati inggih menika sinten? Nah, menika wonten mriki ceratanipun aku soalnya ora watek ngapalke Bapa Satya Satya. Kesan Ibu Mikem Batu Warna ya keparang sawangke kalau dalam panjenengan sowan. Nggih, wondene aku ya ketemu kowe akeh pisan. Pokoke ora padha karo kancane muga-muga iso cocok enggal-enggal kagunganku. Sinten? Kagunganku. Pupur. Nah, pupur, aku kagungan putra ora penak karo si B. Ayo, pun aturake lelipur lumantar panjenengan. Ayo, Nggih, niki nika sing dimangga. alus-alus sithik. Alusan, heeh. Heeh. Nyuwun slendra menapa pelak monggo kasumanggaken. Nggih, niki pelok nggih. Piye? Kula tak ajar bawa nggih. Nggih, ayo aku seneng kok nek wong bawa ki aku tenan. Senengku kaya mbuh. Ya. Warai nggih. Nggih. Niki penake ngundangi Mas, Om, Kakak. Nggih, lek mawon. Oleh. Modelmu. Hayo rawang Cek dipoto, cek dipoto. Endi sing moto ndi? Ora ketok. Oke. Ora sida moto lah kapok mau sawang kok. Wong sarep Ayo, dipoto. Lah foto ki kamerane meneng wae kok sing mekrok njur ngisor. Padahal aku wis arep action lho. Ayo ayo dacoke. Karti wis mulai jare ndeng Jakarta. Ora katut nggih. Kancane Bali ning ora Bali jare mpu. Ora bayaran ora pas jare. Apa? Ora Bali. Nora kendhat pambangune desa Suarane iso dawu. Melar mingkus cetha. Vokalis sing ngene iki Mas. Dadi antarane melar karo mingkus iki ana bedane. Lah piye bedane? Sing ngerti ya aku ngopo kowe tekok-tekok rahasia aku tok. Wah. Lah wong sing ngerti aku kowe tekok-tekok. Lah sing melar mingko sapa? Kowe Lah iya aku kudu ro. kudu ro. Heeh. Yang berdilak ya. Iya, mah.
selamatkan aku ya Allah. Lagune pas. Pinuki mure beci supaya tansah maju ngupakara karang lan kitri Ah. Pi. guyub rukun tumandang kasengkutku merako Dek Sari, ana sing nantang aku iki mau. pripun Njaluk kon nirokke swara banyak. ndang Piye swara banyak? piye ya Kok iso? ora iso Nah aku soalnya denge ana kutut. Manuk Piye? kutut saking pintere cedhak karo wedhus. unine Sebelah kandang wedhus. heeh Baune rusak. piye Uru ketembek. ye Kutut. Gandeng sak api-api kutut cedhak karo wedhus. Suarane rusak. alah le enek wae Hati-hati nek jiglok lah ya ampun Nancep, ya. oh, Ya ngerti ya mau tak cekel ya ampun. lebay jarene Lho ngene kan ya dum-dum. Oh siji mau. ngapa Ora lho kur didum iki lho kanca-kanca. ya aja didumuki nek luntur Lah iya to aja didumo. iki apa jenenge zat kehitaman kungko luntur alah apa awakku ke ireng yo mas sing putih yo gerai tok mburi semene iki ireng kabeh Apa iya ra? wah Jare mburi ireng kabeh. aja injen-injen to supaya tansah maju
Dek, Heeh. kowe nang omah latihanmu karo sapa? Kula Nggih, latihan kalih kaset. kalih kaset alhamdulillah. Heeh. Aja Pripun? aja latihan karo tukang keyboard. Lah napa? Halah, bahaya. Lah napa tek bahaya? Nyokot. Ora nek nyokot ora ngono. Ya bahaya pokoke kuwi. Bahaya. Heeh. Tanganku ndenge mulih terus ora patek iso mengo. Tenan, Apane? kantonge tegese butet Oh, tak kira dijahit. guru ngono ki oke lho Mas. Guru vokal. Wek, guru mutan. Monggo wanci mundur tikel Henje menika saking pundi Ibu? Oh, saking Gading, mbok menawi ngersakaken lelagon, Bu. Napa? Napa, Bu? Oh, lagu galau. Ayo. Oh, sing boy kalih Revani kok, Bu. Sing ditekoki ra ngarep tok, mburi ya ditekoki. Oh, nggih, sing wingking, Bu, Sing- ngersakaken lagu napa?
Sri Oh, Uning. Sri Huning, Bu. Sri Uning, penek no blimbing kuwi, lucu-lucu penek no. Mbak E, halo, halo, boleh aku bertanya? Nggih, dalamnya pundi napa pripun? Tekmu tekok ki piye? Dalamnya pundi napa pripun? Pripun ngono, Mbak? Oh, ki angel iki. Sing ngarep mau gelem jawab, Heeh. sing mburi sing angel. Pisan kas nyoba mungkin urung patek mireng. Nggih. Hei, dalamnya pundi napa pripun? Pripun? Oh, mboten dibeto. Nggih, pun kersane mboten napa-napa, sing penting kabeh semua. Heeh. Leres itu benar. Munggo Masa Lilis kepareng satenipun Nggih. kepareng atengan lagu dengan salajengipun acara apa bilih tasih wonten ing abadi kalaksana. Semoga Bapak yang minangka pangandelipura kasumangga kedue panjenengan. Nuwun.